Nggih. Kuwi digusah ki unine apa digusah wong kuwi? Unine. Wes iki Iya. ya guyon sinambi guyon. Ah. Ning sing penting ki ya wayange tetep kecekel, guyone ya kecekel. Ya. Alhamdulillah warga masyarakat ini guyub rukun sing mirsani wong Karang malam Minggu ya to. Iya. Pinggir dalan. Hmm. Nah, iki aku ya ora dhewe. Wih Lisa kok ngadeg kuwi. Nah, karo Kakak Elisa ya disepoti so. Yo spoti Elisa, Carlos Alaso. Nah, monggo. Selamat malam Elisa. Nyaturaken Wilujeng ora ding. Ngono. Mau pajare Wilujeng apa Sugeng sing bener. Sing bener Wilujeng apa Sugeng iki mau kesimpulannya. Kabeh bener. Oh iya, tak kira njok nganggo apa ana artine nek Sugeng nggo wong wedok, Wilujeng nggo wong lanang. Jane padha wae kan berarti. Wes, lah kok iso nek Sugeng nggo wong wedok nek Wilujeng nggo lanang iki bedane nggo napa? Lah lemu ngandani aku wingi pas aku ning omahmu. Jare sesuk nek ketemu aku, nek karo wong lanang ngomonge Wilujeng. Ning nek aku sesuk ngomong karo kowe, dari Pak Dalang ning aku ngomonge Sugeng ngono. Sugeng kok Sugeng iki piye? Iya, berarti kan bener toh aku ke kamu Wilujeng. Heeh. Wilujeng. Wilujeng kok Wilujeng piye? Wilujeng. Lah iya Wes, toh. iki apik sak trep karo dalange. Satrap itu apa? Sak trep ki ya gathuk. Gatuk apa? Lho ki ancane ki biasane ming teng terus mula ngematke sinden wae. Oh. Iki toh dalange iki wis karo aku wis kanca plek kawit biyen. Kanca plek. Ngeplek. Oh iya. Dadine wis biasa. Iki mbok ora ngejak bojone kan Siti Marpuah. Iya. Ora masalah ngono. Masalahnya kan sing ngejak bose beda. Bose ya wis kanca pleket biyen iki Bos Tika. Tapi tenang wae, ora bakal kekegot karo sinden-sinden mbok ayu mbok njadil kaya ngopo. Kuwi wis imane wis ampuh kuwi dalan Mosok siji. dalane Lho, iki. mergane aku di prinsip to. Lah piye, Pak? Lah pamane ora nggawa gamelan. Mergo wis ning kono mesti dijedani gamelan. Nah. Iso nganggo gamelan kono. Nah. Ana wayang iso nganggo wayang Wayange kono. kono. Iso nganggo yoga, kono ana yoga nganggo yoga Yoga kono. kono. Pokoknya ora nggawa bojo, kono nganggo bojo kono. Ngono sing penting ngono. Kuwi lho prinsipe. Kuwi jenenge prinsip. Apa? Lah kok prinsipe piye? Dimangkat awak tok yo ngene iki penak to. Wis nganggo kene kabeh. Ya wis Gamelan ya nek gamelan nganggo kene ra apa-apa. Sinden kene. Sinden kene. Nek nganggo bojo kene sapa sing gelem karo kae? Ketoke sing wangun cebret potri gitu. Neng hop, neng aja cebret. Nek cebret ki saiki kathoke wis abu-abu. Kenapa? Kok abu-abu? Kok kowe ngerti kathoke barang? Biasane iki kathoke warna kuning.
Apa cekak semene iki wernane kuning. Kok iso malah Saiki wis abu-abu ganti abu-abu. Kok iso? Pel anu loro ning rumah sakit iki ganti. Oh. Sing dadi penyakit jebul kathoke. Walah, Bret. Iya. Nggih sowan wonten peken bedono. Nggih. Peken kok peken. Peken. Peken Peken pasar bedono. peken. Pasar. Nggih, kerajaan desone, dusone nggih. Dusone kerajaan Bedono. RT-ne RT 8. Nggih, matur suwun sampun nimbali dateng kula. Kene iki mben 2 taun wayangan nampuh ra. Wah, tepuk tangan kagem kerajaan Bedono. Luar biasa gotong royonge ling ngadake tetep nggelar kabudayan. Gelar kabudayan iki diaturke Gunging Panuwun kunjuk mliginipun warga masyarakat RT 8. Nggih. Sesuk warga masyarakat tibane warga masyarakat RT 9. Iya. Lah Pak RT sesuk kira-kira dalange sapa, bintang tamune sapa gak dipikir ket sakniki. Nah, iki perlu. Ben Carane iki carane iki ya dagelane Elisa. Ya ta, ya mesine. Aku sinden to carane iki. Ya dalange. Ora. Dagelane yo gareng niku kathah Bawen wonten. Karanganyar wonten, Wonosobo wonten, Semarang wonten. Susukan yo ono. Milih garenge milih. Kuwi kudu milih. Nek iki cara ngendi iki cara Wonosobo. Wonosobo, kota dingin. Kota dingin. Iki gareng manuke loro sing iki. Bener. Iki gareng Widi. Lah dalange niki Utara Widayanto. Iki nek nonton nggon TV ya sok metu iki njek jedul TV iki. TPRI. Padake. TVRI kok TPR. Lah ya TVRI ning sekolah sok mlebu Indosiar. Oh, to, aku ngertine TVRI to, Indosiar acara nggone. Indosiar nek jam 4 sore. Apa carane? RCTI pendak jam 12. Jam 12 awan. Acarane apa Mas Gareng? Iki patroli karo buser. Anu buser. Patroli karo buser. Iki dalange mlebu patroli pisan. Gareng manuke loro ku ya nyok mlebu ning anu. Ning RCTI. Masa, Pak? Jam 1 awan. Masa? Acara silet kae. Silet. Silet tajam silet. Kuwi nek basa Indonesia. Luwe troco iki tambangane aku, Cak. Nek cara Jawa beda. Lah iya nek cara Jawa kene iki. Silet iki acarane silet. Oh, silet to kae. Nek silet sing kuwi sing isine kremi kuwi. Lho, kan tulisane piye? SILET. Lah iya. Ayo wacane silet. Silet, Pak. Kayak iki silet. Mbok ra ngesen-ngesene kowe ki dalang lho. Karo pepet karo taling ki beda sebutane. Alah mengajak sithik ora apa-apa. Angel kok ya. Nek kuwi mau kan silet iki carane nganggo taling. Taling. Silet. Nek silet kuwi nganggo pepet. Pepet iki sing gedhe ngene. Oh, berarti nek silet kuwi kudu dipepeti. Nek diwuluni nganggo nek silet berarti kudu dipepeti. Ora. Pancen nek silet ki ana pepete. Oh, iya. Lah luwe. Jakono ta? Sip. Ya. Nek ana wulune Ayo, sandinge silet ku mesti ana wulune. Nek nganggo wulu beda, dadi lit. Tolong. Ngapa? Ini masalah merti dusun, bukan masalah. Ini tuh kita ngomongin bahasa Jawa, aksara Jawa, iki pendidikan iki. Ayo aku ngerti pendidikan. Ning lak ya ora sing dibahas iki kuwi. Lho nek jenenge kuwi kok piye? Lah saiki umpama kala ana Hana Caraka. Saiki Hana Caraka ki ana pira? 20. Kalih dosa. Ya salah. 20 kok goblokmu. Salah. Lho, jare dalang. Lho. Hana Caraka. Doto sawala 20. 20. Lah ana pira? Hana Caraka ya ana 5. Kok 5? Kok iso? Hana Caraka. Nek aksara Jawa ana 20. Oh bener, meleti iki uteke. Meleti Hana Caraka ana 5. Nek aksara Jawa ana 20. Data sawala ana pira? 5. 20. Selawe.
30 gek ase piro? Ra iso ana 5. Tak sapa lah. Wes iki jenenge Gojek ya tekan ngendi-ngendi jenenge Gojekan dilalah ketepuke ya ketemune wong kan ditempukake ya mergo Mbak Tika ning kene ngundang panjenengan ndang kula kek Pak Dalang Utara Widaya. Ora ngerti to. Apa? Satu sore jadi. Iki dadaan. Anyar berarti gres. Padake emoh kalah karo yoga karo sinden aku. RT 8 lho. Spesial RT 8 tak gawe seragam anyar aku. Oren peach. Terus iki mau yang adekke dhewe, ya nggo dhuwitmu apa njaluk bose? Wow, nyopet. Ya nyopet ya. Ya ora no. Ya kuwi sing dhuwit berkah barokah. Ngono ya syukur ya ngono kuwi totalitas. Sesuk dibalekke. Carane sing balekke Gusti wong iki carane tirakatan. Sesuk bali mati kel-tikel. Tikel. Kel. Ya wis wong karang wong kono-kono ki angel lah Kapunten nggih. Pokoke bulan derek mangayu bagya anggenipun nganakaken merti dusun menika. Mugi-mugi ndadosna berkah barokah kawilujengan katur sedaya mawon. Amin. Nggih, paringi sehat bagas waras, panjang yuswa. Pokoke rejekine paringi kathah, anak putu paringi sukses, sing dodolan paling laris. Amin. Ngono sing penting nek merti dusun ki dongane. Dongane wong ak dhewe iki ya sedekah bumi istilahane wong desa sedekah bumi. Wis dikai karo Gusti pira dibalekke pira. Carane iki gedhekke rasa syukur. Warga masyarakat Kerajaan Bedono ya to, iki gedhekke rasa syukur apa sing dadi paringipun Gusti. Iya. Wah iki ombangane ngomong-ngomong. Lagu iki wonten pamundutan apa derek? Wonten pamundutan iki sa. Diaturaken. Heeh, nderek wungon ing pagelaran Ringgit Purwa dalu menika. Salam budaya saking Kain Kiloan Berlian Jaya Ambarawa. Badhe nyuwun sekar Misteri Mindem. Mister Mendem. Kalian Lintang Asmara. Siap. Lagu menika katujuaken dumateng para sederek-sederek mawon. Nggih, niki wong nggih wonten pamundutan caping gunung saking sederek-sederek ingkang streaming wonten TVS channel. Oh, iki di streaming iki. Di streaming TVS iki jen luar biasa ra tau leren saiki. Nggih. Napa riyen iki manut iki manut. Wis. Ya mbok menawa buka swasana ya. Caping gunung sithik ya. Sing rada suasanane iki. Niki langsung napa nggih bawa? Nggih Bu ya bawani lho. Oh nggih bawa nggih. Lagi lagek pipis sih sing gender. Ayo Panji. Wis iki langsung iki ora apa-apa. Lho. Ya. Saben bengi jengglengke. Garing sing jenggleng. Aku. Anjlok. Ya siap. Ayo. Aku nek kon jembeng ki ya siap. Jenggleng kok jembeng. Jenggleng. Oh iya. Munggah sik munggah kene, munggah yo anjlok rono munggah. Ya yo toto kuda-kuda sik. Oh iya, ku munggah kene lho. Lah iya. Penculut langsungan. Siap, langsung ning pundake Risma. Iya. Kok yo milih Risma ta? Ya, Risma iki sing ndi Risma iki? Lah iki. Ngacung Risma sing ndi? Wow. Kok karo dikenal Aja Risma ning, aja Risma liyane. Risma ono satpame ning ngene. Heeh, terus sapa? Cebret wis apik. Ndi sing jenenge Cebret ndi? Iya. Pojok dhewe iki. Iki Cebret iki kejaba dadi sinden dadi bolone buta, Pak. Kok iso balok oh ya. Lah iki sinden pinggir jenenge Cebret iki lho. Brahala. Sik, Mbah. Tenang. Bung. Awas. Siap. Ya, sempak.
Kompak kok sempak. Sip kompak. Ora mung kompak nek Giri Laras ki yo nganggo semangat barang Mas Gareng. Semangat karo kompak. Giri Laras padha. Sempak kuwi semangat dan kompak. Dasare dikendangi Mas Panggah. Panggah los. Iki tak karo kenalke sinden-sinden ya Mas. Heeh, dikenalke. Nah, iki sing pojok dhewe saka sing pojok karo diuji coba kaya ngopo suarane kerikan. Bener. Karo dikenalke Pak, dikenalke. Ya kenalke. Sapa iki? Aku paling ngadegan paling seneng kenalke sinden. Bisa go inspirasi. Ya. Inspirasi apa? Inspirasi apa? Adus. Ya ta. Bojone ra dijak mulya ngene to Mas Gareng. Mergo aku wis tak hati-hati banget. Tak kira ki yo wis tetek kok yo isih Panggah. Ayo. Wilujeng dalu Pak Gareng. Pak Gareng iki kae aku Pak Dalang kok Pak Gareng ke Mas. Ya jane. Dakel. Dakel piye? Dakel. Ora. Nggih, Pak Dalang, Mas Gareng kalih Mbak Elisa. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu. Nderek tepang sinten naminipun, asal pundi, statusipun pripun? Sekolah teng pundi, nopo mulus nopo dereng, pun kadang garwa nopo dereng. Nggih. Kudu dicetake. Nggih, nderek pitepangan nderek belajar. Nggih, Nami belajar. kula Risa Hapsari. Nggih. Oh, Risa Hapsari. Risa. Saking Palur Karanganyar. Wah, saking Solo. Solo. Telat ade. Solo. Iya kok. Iya. Lah iya. Pun nate ten mriko, Pak? Hah? Ten Solo. Wis ngono. Apa, Pak? Ayo nemoni si Hapsari iki mau apa? Panggilannya Riza. Riza ya Hapsari ra. Riza. Ayo, Risa Tesih Hapsari. sekolah. Tasih sekolah sampun lulus. Sampun nganu, gadah Karwa. Dereng tasih legan, Pak Bu. Nggih. Umpama Pripun, entuk pemuda bedodong ini gelem ora? Bedondol. Kok bedol. Bedono kok bedono. Dondol. Bedondol. Bedondol. Umpama entuk pemuda wong apa cowok bedono kene gelem ora? Nek gemati kula nggih purun. Wah, cetha gemati. Sip, sing penting ge mati ya. Sing penting tanggung jawab gemati, Pak. Sak. Piye? Rasa nganti tekan kono-kono. Iki sing cerak karo kowe iki gemati. Sapa? Aku. Weh, aja ning manuke loro aja. Ora perkara kuwi, aku gemati tur tanggung jawab sa. Titik ning omah kae, wedhus 30 tak gemateni ya tak tanggung jawabi pakani. Apa meneh kowe? Wo, tak amini. Tenan apa ora? Tenan lah aku mosok. Kapok kowe. Kok ngapusi. Lah sing kono-kono piye jare sing kono ya? Wih. Sing kono ki wedhus kok mengan. Iki ora Hafidah ya ngono kae. Konangan to. Ya coba Mbak, paringi swantenipun. Geser. Yen mamajang. Urung to. Kan nyanyi sak lare. Yen memajang Belok. mong karo janur kuning. Enak Sing ngendang ya diterampil-terampilke, Je. Sesuk mulai bojone dikamplengi mesti. Nek weruh sinden ayu-ayu ki tekan omah ngamplengi sing wedok iki. Emosi. Ya sebelahe iki Mbak. Mbak Risa makasih. Nah, iki. Nderek tepang Mbak, sinten naminipun? Waduh. Dalu Pak Dalang. Iya sayangku. Ki Gongso. Ki Gongso Pak Dukuh. Nggih, nderek nepangaken nami kula Tri Rahayu. Tri Rahayu. Rahayu panggilannya. Tribil mesti. Apa? Tribil Oh, piye? tribil. Nek Tri. kula sak senenge sing ajeng nyeluki mawon. Ora sapa panggilanmu sapa? Ya, Jenenge lah Tri Rahayu. Nggih. Panggilane sapa? Tri. Tri tok gitu. Tri. Tok. Loh, saya kan dari tergantung panggilan itu tergantung nama depannya. Pamane jenenge Tri Rahayu. Lah iya. Undangane Trirah. Trirah. Tri Hapsara, Tri Hap. Nah, pamane Tri Samyati. Jadi Tri Sam.
Pak. Itu kan bertiga. Lah ora kan jeneng ming manut kan. Ayo tri iki jeng telu to. Telu kok. Ya itu kan bertiga, tapi kan Lho kok sik to pamane Trihapsari, untangane Trihap. Nah, pamane Tri Elisa, Triel ya ta. Pamane Trisammiati ya. Jenenge apa? Triat. Kok liyane, Pak? Mbak Tri, umur berapa ini? 18 tahun. Wah. Oh, iki kan saya rono saya 6 ngono ya. Saya merno saya nom. Nek sing kae wah, urung lahir. Sapa? Cebret. 18. Kacek 2 tahun karo aku si Tri Rahayu. Mbak Tri. Lah rumangsane kono ki piro iki 18, 20. Aku 16 aku. Daleme pundi Mbak Tri? Nggih, kula saking Tanggulan Selo Pampang Temanggung. Oh, Temanggung. Sisain Jelamprang niku lho, Pak. Hah? Sisain Jelamprang. Jelamprang. Nggih. Oh, cedake Jelamprang. Nggih, satu kelurahan. Oh, alah. Besok Sherlock aku besok tak rono. Oh, nggih, monggo. Nggih. Kabeh wah brame diparani sinden. Lho dalang iki gaweane marani Iya, sinden. iya. Kan kanca mbut gawe. Ya. Nyuwun swantene Mbak Tri. Ya coba Mbak Tri. Kembang wae wetan. Audisi. Sik musik. Kira-kira engko 2 jam neh lah. Kowe gayane sikile jangkat barang wis niki kowe. Niki kowe. Sandinge. Naminipun sinten, Mbak? Sandinge. Sandinge naminipun sinten, Mbak? Nggih. Bareng. Nggih. Nggih. Sinten Pak? Nggih. Nggih. Namine sinten? Aku Kula dingule. Rismawindi. Nggih, Mbak Rismawi. Mbak Halo. Ini berarti Rismawi. Rismawi. Ris- Kowe ngopo? Iki rong wayahe dia. Rong wayahe. Mbak Rismawi. Rismawi saking pundi Mbak Rismawi? Saking Lopai Tuntang Kabupaten Semarang. Tuntang Tuntang. Semarang. Tasih legan Nggih. apa pun nganu? Tasih legan. Kowe tasih nggih, legan. Nggih, Tasih- Pak. Ngopo? Iki manuk sing sisir ping nguyuh dadi angel. Wong ki kaya kaya ngene ae to. Mbak Risma. Mbak Risma, nyuwun Nggih. swantene, Mbak. Umurnya berapa, Mbak? Umurnya berapa? Saya 19 tahun. Walah gini kacek 3 tahun karo aku. Mau Jare karo iki 2 tahun. Iki 18. Lah iya, 19. lah iya. Aku kan 16. Oh iya. Ya, Pangga 16 ning untune wis sambungan. Durung tukul iki mergane. kasih satu huruf satu kata aja. Ya. Satu kata. Guno. Awas sikile. Kaya ngerti-ngerti anggone ra. Aku ngerti. Oh ngerti po? Aku Ora sapa? pas ya. Aku sapa Semarang iki cok kulino ngecer. Oh. Mbak Risma iki mau wis Mas Gareng sebelahe. Meng sak gunung kowe apik tenan ya. Apik no. Nggih. Wong sak gunung ya, Pak. Heeh. Mula kok ya wis lewah. Apa? Ayo kendang sijine. Sinten naminipun? Ya, wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih. Bisa Mas Ngomong yo ketemu aku. Weh, mau ketemu. Heeh. Ning Pak Yujo. Heeh, ning Jogja. Iki sebelah yo ketemu, iki yo Kok ketemu. ora mampir nggonku. Lah mboten diampirke, mboten nampir to. Ya sesuk tak ampirke. Mbok nggih. Heeh. Nyeng nyimpe mbok wedok siki. Tak patenane sesuk. Iya. Sing nderek pitepangan kula Fania. Mbak Fania. Nggih. Fania panjangnya siapa kok ada FR-nya itu? Fania Febri Rosita. Hah? Fania Siapa jenenge? Febri Rosita. Hah? Siapa Oh, lah jenenge? nek kene ana jenenge apa? Fania Febri Rosita. Oh, Fania, Febri Feby, Rosita. Repsol, Kok Repsol? Febri Rosita. Fania Febri Rosita. Rosita. Jenenge iki padha karo seorang wanita. Iya. Vagina sih. Fania. Oh, Fania. Fania. Fania, Pak.
Dari mana? Kula saking Salatiga. Oh, Salatiga. Salatiga. Aja. Mbak Fania, Minta Salatiga. suaranya Mbak Fania. Umur. Ya Umur umur. saya masih 20. 18 tahun. Piro? 18 tahun. 18 tahun. Wah, Kacek 2 tahun. Rong tahun karo aku. Nek kowe kacek pirang tahun? Rek. Karo aku? Heeh. Dokoro ya piro kuwi? 18 tahun. 18. Kamu berapa umurmu? Saya ketelu. Mulane. Iya patut dadi mbahku nek ngono kuwi. Oh, ora apa-apa nek mbah ki tuyuk-tuyuk. Biasanya njaluk gendong gitu. Nah. Ya, kasih suaranya. Yuk. Dangdut. Delok ngiri laras mangibat. Ya iki asline iki dalange melu iki asline pelbungae. Ah piye? Sing Ayo kowe. Wan sing penting ki sinden ki tirik-tirik. Ana pira ki jenenge sa? Ada 8. 8. Oh punjul ya. Ciro. Kok punjul? 8. 8 ki nek 170 pira ki san iki? Jaman sing kok sinden nyatus 70. Direwangi melek sewengi ya Mas. Masa 170. Sandingi sa. Berarti iso ning RT 9 berarti sindene 9. Oh iya bener. Sing lek ning RT Disesuaikan karo RT. ning RT 8 lak sindene 8. 8. Sesuk ning RT 9 sindene 9. Lah rapen anak RT 1 no. RT 1 ya siji ming cebret kae. Sak Kok sing lempoe. RT 1. Dadi Komanan cebret. sesek terus tungkep crena. Sia-sia orang tak cebret. Ora bret kowe tak sayang angger kathoke ganti. Angger kathoke ora ganti ya wis pengok kowe. Ya Ora niteni. sandinge. Nggih, derek tepang, Mbak. Sugeng dalu. Waduh sindene suarane wis arum ngene iki. Angger kok. Mbak Alisa, Mas Mbak Gareng, Pak Utara. Ah. Nggih nderek pitepangan nami kula Jesslyn Larasati. Jesslyn Larasati. Jesslyn. Udah, nggak ada panjangnya lagi. Enggak, Oh, iya. udah mentok segitu. Oh, mentok. Mentok, Pak. Ya, Mbak Jesslyn asalnya dari mana? Dari Ambarawa. Ambarawa dekat aja. Asalnya dari mana? Asalnya ya dari Mboke ini masih. Oh iya. Nek asalnya itu dari Telo. Iya, asale saka Tela. Ketuk itu. Ya, umurnya? Umurnya 17 tahun. Pun. Kacek setahun. Kacek setahun. Kacek Rabu. setahun. Ya. Sampun. Udah punya pacar belum? Pacar loh, bukan Pacar dong. enggak punya. Nggak punya. Nganu Suami? suami. Enggak punya. Oh, punyanya apa? Calon. Oh, calon. Tak kira punyanya gendaan. Ya, kasih. Ya, Kak jejer ya, ya. Yuk. panas. Panas udan. Panas. Urung toh? Urung. Urung kok Panas panas. udan sing pertama. Pacitan. Udah. Inuman. Belum. Panas. Udan. Parian sa parian. Parian. Klune kerajaan. Kerajaan. Ah, Kerajaan kayak- kok bedono. Manut. Kerajaan Kerajaan iki koyo. dusun kok. Ya, Kale. ya. Kle. Sinden siapkan. Siap-siap ya tak Sinden buka. siapkan. Kok sindene acak, ra entuk nyontoh HP ra entuk. Oh. Kerajaan. Ayo. Klekaran. Klekaran. Ngatang-ngatang. Ngatang-ngatang. Dusun kerajaan
rezekine padang. Allahumma amin. Ya, mulai saka Cebret. urung apa? Iki kenalane urung andang cebret. Ya urung ya, cebret. Mbak Cebret yo. Urung siap. Mbak Urung Tika, siap. bose. Yo Tika Bedono. Yuk. Loh. Mulai ngemut permen. Dilepet Ya. dulu. Tuku wajan Tuku wajan. neng banyu biru. Banyu biru. Nganu kok Ono. Mbak Oh Ya, iya ya. bener. Banyu biru. Tuku wajan Iya. neng banyu biru. Banyu biru. Terus apa? Mugi warga bedono kerajaan sehat Tuku wajan. selalu. Amin. Allahumma Amin. aku yang duwe parian, Pak. Ayo apa ayo reng ayo. Siapkan. Ono macan. Romacan. Macan. Manuke loro. Kowe. Terus Desa Bedono Krajan tansah manggih. ampuh apa? Ra cocok. Ayo, Iki ana sing selak lali iki lho. sapa? Jesslyn Sulamin ini. Yo, sapa? Jesslyn. Jesslyn Sulamin. Ayo, Parian apa? Parian. Marian. Kelune Jan. Jan Heeh. no mawon lho Pak. No. No kan Bebas. bedono. Oke kerajaan kok wangsulan. Oh nggih. Mulih kono nek ngeyel kono. Cilik dawa. Weh, yo. Piye kuwi? Apa ya cilik dawa. Oh, cilik dawa. Marai hawa. Iki jane ndi jan ki ndi? Apa, Pak? Cilik dawa. Marai gawa. Jane ra nganggo jan. Ayo, dusun kerajaan dawa. Mboten. Dusun kerajaan bedono. Lah apa? Mugi panjang yuswa. Ya wis. Tak kira panjang dawa. Ayo. Yo sapa meneh? Sing penting. Yo. Singkat. Perdana. Risma. Tri. Ayo Tri. Tri. Sing- Risma. Ayo. Singkat iki lho. Tri. Tri. Ayo Tri, sing penting saru ramomo Tri. Ayo Tri. Ya. Ayo Tri. Ayo Tri. Nonton jaranan. Jaranan Nah, iki, mau. jaranan mau. Hmm. Karo Mbak Yu. Ya. Ayo, ya ora mesti. Hmm. Ya mesti kok ngono kok. Oh iya. Nonton jaranan karo Mbak Yu. Karo Mbak Yu. Mugi warga kerajaan Kerajaan sehat selalu. sehat selalu. Ya. Amin. Yo sandinge Sapa sing iki. senemu Sapa sing iki? senemu sapa? Risma. Sapa sing senemu sapa? Oh Risma. Risma. Yo. Risma, Nela Risma. Karisma, Karisma. Pak penting ya. Karisma. Yo. Pak Toro jajan. Weh, ngerti bae. Jajan. Nek kene ngendi to? Kene pusat jajanan ngendi ning kene? kono kae kono. Bandungan. Bandungan. Oke. Ning Bandungan. Ning Bandungan, tenan to. Ah, sesuk aku kuwi jajan ning Bandungan ya. Yo nek iki ora sanggawa iki nek arep ning Lah kula Bandungan. kan cen dodol teng Bandungan, Pak. Nah. Ning khusus peziarah. Dadi sing nggo peci-peci. Ora yo ora. Ora iki. Yo dong, Baleni. Yo. Pak Toro jajan. Terus Pak Toro jajan teng Bandungan. ning Bandungan. Muga warga kerajaan paring kaberkahan. Amin. Iki lho walaupun negatif ning dadine positif ngene iki lho. Negatif iki nggon endi to? Ayo ki Pak Toro jajan ki cethone aku rak hidung belang to ngono kuwi ran. Lah jajan apa kowe iki senengane Ning jajan apa? Ning Bandungan kuwi lho. yo ora mesti Bandungan ki pusat sayur. Nggih leres nggih. Lho. Jajan Ning kono iki pusat senam. Sebelahe yo, Pak Yo. Happy. Sapa? Fania. Nah, iki aku tak minggir rada rene ya. Yo Fania. Fania. Mlaku ngetan Laku ngetan karo Mbak Siti. Mbak Sisti. Mugi warga kerajaan Hmm. murah rezeki. Amin. Amin.
Yo, kowe apa yo. Wis ora-ora. Wis. Apa? Ya. Pikir yen. Ya. Ya. An. Rakatoan ngono iso. Iso. Manuke loro ngono iso. Pun an. No ya le. Ya apa? Niki sing sarun apa mboten? Wis waton sing Waton penting. jos. Waton jos. Heeh. Kudu saru. Ning dadine apik. Nah. Ngono lho, maknane apik. Apa? Ana jaran. Mau jaranan wis. Jaran. Aku ucul klambi udan ngono. Kuwi nak an yo. Sik, Pak. Ya. Kan dereng bajute. Oh iya, coba. Aku numpak jaran terus. Ana jaran. Ana jaran. Jaran. Manuke ning geger. Loh, Iki piye konsepnya? Iya, Pak. Konsep. ya bener ya. Oh. Bener lho sa. Konsepnya piye? Ana jaran. Ana jaran Manuke ning geger. Ah jadilan ki manuke ning geger kok ya. Lho. Jaran masa kini ngoten niku, Nah, Pak. iya. jaran zaman saiki manuke ning geger. Heeh. Ning manuke sing nganggo. Lah nek wedok Lah iya kok piye to iki? jarane ra krasan. Sing penting ngono nek artine, wedok. sing penting artine apa ayo? Heeh, artine apa? Apa-apa ning geger ya oleh. Ning geger ya Jaran iso, weh. manuke ning geger. Terus Mugi dusun Kerajaan krajan. ning geger. manuke ning geger. Ayo kowe kudu iso anu kowe. Geri apa? Ger iki apa? Apa ayo? Seger. Seraliane ayo. Burger. Mager. Mager ora iso kowe. Apa? Mugi dusun krajan. Apa seger? Burger. Ager-ager. Ber-ber. Keker. Ler-ler. Samber. Kesamber petir. Iler utuh. Iler. Ayo kapok kowe. Ngileng-ngileng. Bler. Nggih. Apa? Mugi dusun. Iya. Enggak mungkin ya cek mau. Krajan ngerti ya aku kene. Turune angler. Angler. Ya bisa. Wong kok nonton wae kok makon turu iki piye iki? Wong ana wayangan kok kon turu. Kon turu angker njok sapa sing delok? Wayangan ning yo tenan. turu angler. Ning yo tenan. Nek wong mongso istirahat kok ana gangguan iki mesti awake dhewe terusik. Oh iya, Berarti ra iso bener turu ya dong ngeke. mumet. Bener dong wong sesuk arepe kerja kok. Oh iya, Sip. turune Turune angler. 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 Yo karo jaran. Yo manu ini geger yo. Oh iya iya. Yo. Di kabeh apa ora? Apa Kabeh, langsung Bre. Iya bawa ono nek? kabeh no. Ayo. Kurang loro iki. Puput po cebret sike. Yo, puput sik Puput puput. sike, puput sike. Puput. Cebret gonggongane mesti ra katokan. Tuku bakwan. Nah, tuku bak. Kabeh mau tuku. Tetuku kabeh mau juan ya. Yo, tuku bakwan terus Nanggon Solo. Hah? Nenggon Solo. Oh, nenggon Solo. ning nggon Solo iki piye to kuwi? Kan Temanggung to, Pak? Eh? Temanggung. Oh, Temanggung. Biasane Oh, Solo. nenggon Solo. Oh, Bedane gitu. ning nggon apa? Ning nggon warung Nah, apa? nang gone nek cara yojo iki. Heeh. Nak biasane takdi ngoten. Kaya takdi. Oh, takdi. Takdi Solo. Takdi Solo. Terus jawabane? Takdi bakwan, takdi Solo. Kowe takdi iki ora mesti iki tegese kok takdi bakwan iki piye to? Takdi iki piye? Takdi iki papan dunung. Oh. Carane iki tak nganu Oh, ora. aku saka takdi yo jo ngono. Yo ora. Tapi Tadi iki itu konsepnya. Tadi Solo. Yo Oh, wis. takdi Solo. Dibacutke wae nak. Terus Muga warga krajan ayo. Bagya Mulya. Oh iya, ora apa. Mulya. Solo Mulyo. Mulyo, apa-apa. Solo. Solo ya. Solo dadi mulya, dadi Adoh, mugi Pak. warga kerajaan tansah manggih mulseng. Molo. Ono-ono wae iki sinden iki jen giri laras kan jenenge wong iki. Apa-apa wis gandeng ayu ra apa-apa. Yo saknya. Ayo Bret. Nani jebret, Ayo Bret. Bret. Bagya mele. Naminipun sinten Mbak Cebret? Katokan apa? Apa? Papah ranggo kathok. Ono digatek kok.
Ya. Parikan iki. Iya. Lah, sulapan. Ayo. Dolan ning Mbah Rawa. Mbah Rawa. Nadane dipaske sih. Ora apa-apa karang kuwi kan ciri khas Cebret. Oh iya. Mbah Rawa. Terus Karo tuku apem. Apem. Piye, Bret? dolan ning Mbah Rawa. Terus Karo tuku apem. Mugi kerajaan Bedono. heeh. Tansah ayem tentrem. Tepuk tangan untuk Cebret. Tepuk tangan untuk Cebret. Luar biasa. Ayo kowe mana no? Mau wis ya? Wis, Pak Tara. Saudara. Cebret Ya wis. tuku gedang ning Jawa Timur. Mugi warga kerajaan Bedono Piye? Piye? ayam nonton bagya mulya murah rezeki murah sandang pangan menapa ingkang dipun kajatang saged puwa kabul. Amin. Kuwi mah kaya wong wujudan. Ya sebelah Mbak Tika ya Mbak Tika. Wah iki bose iki. Bose. Panas udan. Iki badine wis tenan bengi iki ketok bose iki. Didelok semringah iki ketok wis. Tuku gedang mau lho kok Bedono kerajaan eneng kok. Iya. Lah dadine apa? Jawa ki maknane akeh. Alah alasane jalan kono wae. Wong Solo dadi Pak Yo Mulya. Kok ora apa-apa kok. Panas udan. Udan panas aling-aling. Caping gunung. Yo. Akbar. Misowa. Ya Bar. Apa pangeran ra apa-apa ya. Misowa caping gunung. Wah, apik suarane. Apik. Awan mau mayang. Mayang. Oh, luar biasa. Dalang. Panas tune, Pak. Nggih. Ya, Mbak Puput. Nadyan. Yo, Put. Nadyan wadon Rasa didengi. sarta Sarta sarata lanang lanang. yo siden kabeh nyekel mic. Kayak Cebret inumane. Oh, Cebret kok, Cebret inumane, Pak. Inumane pas iki. Yo. Inumane. Yo. Inumane banyu Aki. Bening, Pak, bening, Pak. Ya, langsung masuk ya, Mas. Ya. dek jaman jualan
sampun katuraken setunggal lelagon Mak Cangek Yulimbo. Elok. Caping gunung menika. Elisa iki jan multi talenta tenan ya. Multi talenta apa lho, pripun? Lisa kuwi biyen kuliahe ning Pedalangan. S1 ning Pedalangan, S2 ning psikologi, S3 ning kajian budaya. Kajian budaya elok tenan. Kuwi dalang kuwi ya iso mayang padake Lisa iki. Wah, tenan apa? Kepiye? Biar jurusan Pedalangan. Sing sok ngajari nggih niki Mas Utara Lindayang. Sing ngajari aku sing nyok gaweke naskah lek geter yen. Ya ngono kuwi ya dibantu jenenge ra iso ki ben iso. Coba saiki umpama tesen Lisa kuwi. Lisa iki rak jurusan Pedalangan. Suluk paling ora suluk to? Ya nek ora suluk kudu ngerti wayang. Nah, iya. Saiki coba tak bedheki Sa. Bedek apa? Kowe sebutkan nama tokoh. Tokoh yang berakhiran dengan huruf R. 5 tokoh aja. Ya. Berakhiran dengan huruf R. R. Nah, ayo gareng nek iso, oke, ora apa-apa. R. Apa ya? Berakhiran dengan huruf R. Sing mateni huruf R. 5 tokoh. Burine iki angel. R. Angel iki angel. Tak delok wayang. Wayang iki Werkudara. Ora iso. Kakean Bathara Guru, Anoman, Antasena, Antareja, Kresna, Arjuna, Puntadewa. Ora ono wis. Cebret. Cebret T. Buta rambut geni. Ora iso, wis gampang kok. Apa? Alah. Dursasana. 5 tokoh pakai huruf R. Apa kuwi? Mateni huruf R. Apa? 1 Semar. Oh iya, Semar. Terus 2 Apa? Janaka ditutke Semar. Nggih, wis mulai. 1 Semar. Semar. Iki lagi nomor loro, nomor loro. 1 lak Semar. 2 Janaka ditutke Semar. Apa, Pak? Gatut kaca mabur. Kaca mabur. Lagi nomor 3. 3 R ya. Werkudara nyemplung sumur. Oh iya. R penting R ya. Iya. Cara nyemplung sumur. Ping 5. Sinta dibur. Sinta dibur. Sementing mateni R. Ayo jenenge Pedalangan kok ya. Ya saiki Lisa dites kon mayang coba. Nah, ayo. Ora. Nggih? Moh kon mayang. Heeh. Wani pira? Lho Oh, cita iki seneng-seneng kon mayang barang ya aku iki. Suluk wae. Yo. Suluk. Wah. Ya suluk 9 wae Mas, sing rasa dhuwur. Anglir bawaning sinowati gawe kelar nararya mbek srusutira sang mangrempah suranggang kara kita umangsa. Nek nyoto nek pancen sekolah Pedalangan. Tika iki ya iso suluk padake. Sapa? Mbak Tika. Tika wae lah mbokne yo mayang yo apik sih. Suluk. Ayo Kak Tika, suluk aja nganti kalah Rulisa Kak. Ayo Tika. Ayo Mbak Tika. Ayo Tika, suluk Kak. Apa bebas? Bebas. Puisi ya ora apa-apa iso. Ayo. Suluk Kak. Marane. Yo. Kayune Wah, iki. ora wasa jati. Ora kurebak sendron kok. Wis. Elah. Wis iki dawa banget kok iki. Pelibuan kok meng kayune tok. Lah pembuktian. Ayo si Tri iso suluk ora? Suluk iso Pak iki Pak. Ayo Tri. Suluke wo. Ayo. Iso ora? Yo. Adan. Adan. Kon suluk kok le. Ayo. Pangira
jagat. Wis percaya. Percaya wis. Iki pengen lanjutke tok. Ayo pengen lanjut. Ya, iki kok risa mesti. Kinari-ari. Ya karang ya jenenge budaya ya ora mok sinden ya sinden tok, ngono kita ngerti. Suluk. Ngono kuwi dagelan ya kudune iso ngerti suluk coba. Ah, coba dagelane kon suluk. Yo. Suluk to? Ah. Suluk. Iso ora suluk? Kok ya iso suluk. Coba suluk. Kira iki. Ya. Songo. Songo. Tata ganti wisaya. Weh, apik iki yo. Tata ganti wisaya. Indri aksasara maruta. Palwana gana margana samirana lan warayan wisikan magulingan. Terbukti lah apa iki gareng iso suluk. Dian nge. Sapa? Sopane? Iki arep sapa iki wani dhuwit apa piye sapa sing iso maju kae dhuwit nah ngono kuwi lagi bener. Itu tantangan. Iki wis sampai gunung. Wis iki mau nglaksanake lagu Mas Gareng. Lintang Asmara yo. Lintang Asmara. Sip. Pindah. Menika saking kain kiluan berlian jaya Ambarawa. Mengke mbok menawi setelah Lintang Asmara bapak-bapak RT iso maju ning ngarep. Oke, siap. Panggungan. RT 1 2 3 4 tekan 9 mbok menawi iso maju nyanyi bareng-bareng apa? Limbuan. Tekan songo RT ne iki. RT ne tekan 9. Oh, tekan songo. Salisa. Nggih. Limbuan tekan jam 3. Oh iya. Lho. Limbuan tekan jam 3 perang sedilit 3 seprapat goro-goro 5 menit. Nama bubar. Iya. Modern iki dalan. Mergane kayune wis disuluk karo dikat aku rasa. Ha iya. Yo, Lintang Asmara nggih. Lintang Asmara, yo. Wah, apik tenan. Matur suwun. Urung. Yo, Lintang Asmara. Dumateng sedaya masyarakat dusun kerajaan. 3 4 5 yang mana? 1 2 3. Oke. Nah, nggih, dikasih sekti wis nampa biru-biru ra. Lah kok kula? Aku ya durung ya, Mas. Kula dereng, Pak. Nek sampean ra kuat nek rabangan bang paling ora 10-an ngono. Abangan luntur niku. Gareng kok kakean kentang kowe, Reng. Oh, aku wong Wonosobo kok. Wonosobo mriko. Lah kula wong kentange ya. Kentangmu piro, Reng? Kalih. Oh ya wis loro aja tambahi ya. Boten manuke sing kalih. Ya manuke mau wis loro, kentange loro wae. Nggih, monggo sekti nggih Pak nggih. Nggih. Siap. Ada Pak Mbak Kades, Risa, Mbak Tri, Mbak Risma. kalian Bapak menika. Nggih. Supados nganu ngansani. Sekti, Mas. Risma kasih ya Risma ya. Pangapunten. Semanten ugi Pak, pokoknya nanggenipun sami-sami, paring Bapak. pasugatan nonton kirangipun matur suwun Pak Pak Kadang. Kades, Pak Lurah. Matur suwun. Bapak. Nggih. Nggih, Ngaten niki lho. nuwun. Wah, jen Bapak Ketua Panitia. Wah, Lagune sekti. sekti. Hmm. Dongane ya ben sekti. Lah iya. Mugi-mugi kak ijabah nggih. Heeh. Warga masyarakat wonten ing Krajan Bedono tansah mangki kawilujengan. Amin. Keh rezeki tanggungipun. Amin. Nah, Kita iki luwes maju, ngrung maju Mbak Fania, Mbak Jesslyn, Nah. Mbak Tika. Loro-loro. Piye, manut aku. Manut Bu Bos, 2 apa 3 Bu? Oh 2 dulu. Loro Ya, sik, Fania loro sik. sama Jesslyn. Fania karo Jesslyn. Ya. Nah. Kasih apa nih? Sudah. Terus penak len joget.
Selamat malam, Mbak Elisa, Mas Garen, Pak Utara. Kenapa kamu diam aja WA-an sama siapa Pak Utara? Di WA Mbak Siti ya Pak? Sama Tri. Oh iya. Tri, lah iya wong Tri yo kayak ngepe HP ya. Iya. Ayo milih Tri wae ket mau nyanyi aku curiga WA-an karo Jabret. Oh iya. Ya Tri harus jabret dong Tri. Iki mbok kolo-kolo ki jebret aja mbok digawe bahan. Kolo-kolo ki yo Tri po sapa? Ra iso paling menggemaskan untuk jabret. Paling Ngemes. idola. Ya. Kasih Iki lagu apa? Lagune apa? Enggak ada Dereng wonten permintaan wonten Ya niku. enggak ada. Tadi ada Pujaning sih. Oh, ada. Pujaning se. Monggo. Lagu Pujaning se. Ya, Ca. sama tadi nih Pujaning Apa? Se Lestari. Oh, Lestari juga Lestari. boleh. Manut sama keyboardnya Siap, ya. Lestari juga bisa Lestari. dikasih. Ya. Ya, Enggak. oke. Lestari yuk. Yang anggo goleki dulu. Ya, Indonesia. Sang Semi arum kembangi melati dasar bulan dadari sang Oke, Sang. Sang Dewi. Iya. Iki wong Karang yus jiro lu 4678 iki dibagi. Toto, wong wis Ben nampa, supaya jang wis nampa Nampa. dhewe-dhewe ya tanggung jawab. Bapak Ketua Panitia. Nah, Mari iki. Pak Kades. Iya, tadi ada permintaan Mister Mendem. Mr. Mendel. Peter Mendam. Ya, Mbak Tika sama Cebret Coba, apa Mbak coba. Puput boleh? Berdua atau bertiga langsung? Oke, Bertiga. bertiga boleh. Yo, bertiga. Mr. Mendem. Aku dueti wong telu. Oh, jadi wong telu ya. Mr. Mendem. Mister Mendem. Ido dimareni ari ngono mendem. Yo, Pak. Ya iya. Wow, wae. Iki Tika. iki Puput. kejaba puput iki ta? Heeh. Kejaba sinden penari Bali ya. Wis, elok. TikTok iki Puput. Nek Puput penari Bali, nek Cebret Cebret balet. Balet. Nggih, menika wonten pamundutan apa mau? Mister Mendem. Mister Mendem. Mendem. Iya, Cah. aku wis kandha cium marani cilakon aku wis matur manasane ngomongan ngantun wis tak aturi yen foto marake lali banjar ngunceper kakean hatimu wis sak cukupe lalakonku pancen bener kandhamu merga mendem ngrusak awakku.
kancamu mergo mendem ngrusak awakku Yen wis mati sokor kake mendem jadi tinggal lagi selamat tinggal koncoku leren nondukel dongeno kuat mendemku wis ora kumat iya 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 yo aku wis kadung cium lagi cilokon aku wis matur mensane omongan lakon wis tak aturi yen padha marake lali banjur ngucap pirang-pirang dadine kangen ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo marek aja munamuni nuturi kaya punyai ditoke wae mengko lek wis terasa dhewe ora kumat Ya, matur suwun. Kok tenan wis rata kabeh. Rata kabeh. Ayo Sa, munggah. Kula nggih. Ya, Dawuh macange. Heeh. Apa lagune? Aku kula setunggal lagu malih. Ya, oke. Lagu meneh ta iki? Sak lagu meneh mungkin Derek ajeng sing daerah napa dangdut? manut Daerah ajeng Banyuwangen napa ditawani cara Sunda napa dangdut? aku manut. Napa nggih? napa Pak? Banyuwangi. Banyuwangi. Nggih. Oke, Banyuwanginan. Langsung napa nggih bawa? Langsung mawon. mawon. Wis Ya. ngenengake. Siap gerajakan Banyuwangi nggih. Gerajakan Banyuwangi. Monggo, gerajakan Banyuwangi Elisa. Gerajakan
jamak ketok ledo kompak. Kompak. Diri laras pancen jos. Lah piye to? Nah, iki Mas Gareng, Mbak Lisa. Nggih. Ini neruske lakon. Nggih, Minta seneng-seneng. waktu paling ora setengah jam mengko lanjut goro-goro, oke? Nggih. Nggih.